kok kowe mek wedi iki ngopo? Sing halus. Blek kutuk. Mas goblok sengok, goblok sengok, goblok sengok, goblok sengok, son sabrang. Juh damput. Aduh aku dadi yuyu kangkang. Wis ta. Iya, hati-hati ya Yuyu. Aku pakai manja loh. Rampung. Minto Budoyo akan kita dengar. Dan cerita malam hari ini. Sik Mas ndak penak Mas, ketoprak minta budaya ndak penak. Napa, Pak? Ketoprak kasudarsanan ngoten lho. Ketoprak kasudarsanan ing samangke badhe mendhet lampahan andi lumut. Hah? Mendhet lampahan andi lumut. Sanes tambah asa. Sanes. Ah. Ing samangke andi lumut dipun tindakaken inggih menika Mas Jo Klitik. Andi lumut Mas Jo Klitik. piyayine bagus lho. Nggih. Kaya ngono kaya Coro. Coro nguyu kan. Kaya Coro dadek andi lumut. Lah, mungkin malih apik. Kuping anu, dalange kuping kopon. Niki lho Pak, mosok kaya cuyu kangkang Tak minta kuwi apik. dipun tindakaken dening Raka Mas Jo Kluthuk. Oh alah. Kleting abang dipun tindakaken ning Imas. Kleting ijo ning Sulis. Kleting ungu ning Lilis. Kleting ganyong ning Pipit. Leteng lorek Nyi Punjung. Ing samangke kados pundi babare lampan ing dalu mriku monggo sareng sang kita amirsani. Kanthi lampan andi lumut. Dengan cerita kleting-kleting mau menyeberangi sungai yang banjir. Dan di situ ada yuyu kangkang. Ayo kleting-kleting. Ayo kleting-kleting kok kono. Piye to yu iki piye to yu? Ayo kok kono, kono. Ayo kok kono. Ah kono. Bos omong. Mas, Apa tuh? Pipit peteng kuning to niku. Nggih. Oh nggih. Kono. Kono. Hei, kentongane kene Mas Mito. Ayo. Kentongane kene Mito kae lho. Dadi seafood. Piye to Yu? Iki kok banjir iki? Piye kalene kok banjir? Lah ya dhewe nyebrang piye to iki? Nene. Ayo kene. Iki piye sajake kaline kok santer banget? Nuwun sewu kagem para pamirsa. Bilih ingkang dapuk yuyu kangkang teksih dipun celorengi.
iki Mbak Yu kaline banjir iki piye kowe omong-omongan? Kok sik to aja taktok-taktok kae. Toprake ben omong-omongan sik. Salahe kentungane wedok pengen utuk terus nah aku. Ayo tekmu kok kekno kono lah melicet kabeh iki. Ora, ayo kamu omongan dulu. Kleting-kleting berbicara mau ngunggah-ngunggahi andi-andi lumut. Dengan tiba-tiba sungainya banjir lalu ketemulah dengan Yuyu Kangkang. Iyalah. Masya Allah, iki kali ini kok ini bayu iki piye? Banjir dhewe ngadeg kok ora ono prau ya Mbak Yu. Prau apa? Ya kan iki kawewe iso ora. Ora iso. Lah sikilku bae dinklan. Ayo jenenge bae kena ganyong. Dengan tiba-tiba keluarlah Yuyu Kangkang. Suwo, Pak. Yo, kamu. Masa aku anak apa ya? Hop, hop, hop. Kowe iki pekok men to. Kae iki wedi karo kowe kok kowe mek wedi iki ngopo? Lah tak kirane apa ngono. Sing wedi iki kowe. Iki lho, kok kowe melu wedi iki ngopo? Mbendino petuk wedi nyapa lho iki. Awakmu dadi yuyu ki ora kok mlakune klunu-klunu ngono kuwi lho. Angel aku dadi seafood begini. Ayo, ayo, Dele. Masa ala kewan apa kaya apa? Krembyang kaya lho Nggih, Pak, apa to pun Mbak Yu? Sik, pun kentongi. Ya, apa kae siluman apa to Mbak Yu kae kuwi monster. Lekutuk, lekutuk. Lekutuk. Angel. Awakmu ngomong, yuyu. Kok nyabrake? Iki mau yuyu ta? Dudu aku God bless. Kok genane cupite kok yuyu. Kowe iki kurang mendelep lho blok lah. Oh alah, golek. Yo. Yuyu. Aku lan adik-adikku arep nyabrang kali lho iki. Dodok-dodok kowe. Tapi kaline banjir. Ayo. Loh, Apa kowe gelem nulungi aku lan Nyabrang. adik-adikku nyabrangke to Yuyu? Gelem. aku sabrangno ya yuyu. Aku sabrangno ya Yuyu ya. Iya. Ya. Kali ini banjir akar ngunggah-ngunggahi anti-anti lumut. Kaline banjir lho aku arep ngunggah-ngunggahi ande lumut. Aku gelem nyabrangne ning ngene opahe. Apa ya apa ta Yuyu? Opahe pilus. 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 Pilus iki apa ta Yuyu? Pilus ki pipimu sing alus. Lekutuk, lekutuk. Mas, usul. Pripun? Lek opahe ambong aku dadi yuyu. Lah. Kok terus jenengan ki sutradara. Oh. Ayo, Lekutuk, kamu nyabrang. Aku sabrangna. Iya. Aku Gelem. gelem sabrangna. Opahe pilus lho. Ora apa-apa. Heeh gelem. Anda ora kelong mek kulit kok. Pong. Dibopong. gendong. Ya diambung sikno. Yo kosek ngambunge kosek. Yo, kene numpak o. Ayo. Numpak o kene Cahayu. Kok mburi kok ngarep kene lho. Lah kok ngarep iki? Mburi enek totoke kok iso dibopong ngene. Wah, kowe iki jan. Yo. Hah? Sak pinten, Pak? Son sabrangke bocah ayu liwat kene goblok sengok ya tujling polamu temen-temen cupite ceklek lho Baru oleh vitamin aku. ayo Yuyu aku ya sabrangna ta Yuyu. Aku ya Aku ya kepengen rono kaya Mbak Yu. ning ngene opahe iki. Apa? Piring. Lho kok piring? Piring ki pipi sing miring. Lho. Gelem ta? Iya wis. Oke. son sabrangke bocah ayu liwat kene goblok sengok son sabrangke bocah ayu liwat kene goblok sengok
Juh, damput. Aduh aku dadi yuyu kangkang. Wis to. Penak-penak domong ya. Ayo. Aduh. Kowe yo ngomong matur nuwun ya Yuyu. Mi, Sarimi. Matur nuwun ya Yuyu. Ayo. Kowe pas entuk pisor pas nguyuh. Wis ndeledek kon iki. Son sabrangke. Bocah. Tambakan dulu itu aku. Aku ki sutradara ya. Hati-hati ya. Hati-hati ya Yuyu. Aku akan Son sabrangke bocah ayu. Ala kobruk sengok. Kobruk sengok. matur suwun Cuyu, bayu ku wis mbok sebrang-sebrang nih. Aku kletek ganyang. Ora mbok sebrang. Bayu ku wis ning kono. Aku sebrang nah ya Yuyu. Aku tak mulai sih. Aja sih Yuyu. Kok mulai? Aku urung disebrangke lho Yuyu. Ayo bongkor aku. Kudu Aku yo dis
kleting kuning. Tasku keri lho Yuyu. Tasku kari lho yo iki piye iki? Ya ampun ya aku gede. Nyo, ternirono neh, rono. Sitake Yuyu tasku keri. Ayo ternirono neh, rono. Son sablangke bocah ayu liwat kene goblok singok Sulis Yo sandalku yo keri lo yo ki mau yo. Yo. Acawetku keri. Anu, pas ambek juga sementara dino iki rasa cawetan. Lah ngopo? nesu yo. Ngunggah-ngunggah ini. Aduh. Nggih. Nggih. Langsung ganti kawujudan andi-andi lumut. Wah, iya. Mergo wis nampa kabeh Mas Nampa kabeh, Didik. kawahyon. Ngoten. Boyo remuk, Pak. Lho, illallah, la ilaha illallah. Wes lanjut
tansah dielingke wis wajine padha nindakake aku nusku manjang wayahe sembayang tapi wajib gawe pangeran sholat yakti jagae agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah kanthi tumainah luwe sempurna yen berjamaah langsung ompak sholat saya suwuk geropak saut buka perlu suwuk geropak mas buka celuk walang keke